dudu klambi anyar sing nang jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer keneng aku neng apa seneng aku iya mong gawe loroku pamer pacar anyar neng arepku lawas abi abito sari timipi lesi ubibli nek keselo ora kroso Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, kedah cendol cendol, cendol cendol, cendol cendol, cendol dawet kedah piro, terus siloro telu papat lima enam pitu wolu, rakita kita, rakita kita, rakita kita, lolo lolo. matur nuwun Bapak Sinten wong salah ora gelem aku salah suwe suwe kembone amripatku wis Hey! ternyata Hey, hey, la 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 la, no. dewe kandul pari cepet pukule malah rezeki oh tandur pari cepet pukule malah rezeki oh tandur pari jebol tukule malah rezeki Tak tandur pari, tukule malah rezeki Mas tukule malah rezeki rezeki. iki biasa tak tandur pari jebol tukule malah suket teki tegesanipun apa malah ora nampa rezeki panenipun Dadi nek tukul suket teki iki ora nampa rezeki. angke no Mas lo tak tandur pari tukule rezeki niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri Mas Pintermu perlu tak ora lembut. pinter ora mungkin ditanggap nganti wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas Iya ta, Le. kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom bayaki niku lho Kok bingunge? lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok Mas Oh, dadi sampean kerep teng mriki. alah saking krepe teng ngriki ben rene mesti ndandakne klambi anyar Lah iki spray ngono lho. spray pripun to panjenengan kok iso Dudu to? ini atribut warna kita jadikan satu lawasan niku nggih ngeten iki Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. leresipun ngoten alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ning Blabak Ya Kandat wis Mas to. amin Ya amin, kalau amin. mongso nek alihan Nggih, TV nggih, nggih. biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Amin. Niki Pak, niki sedaya niki ning krana mujudke syukur. Syukur Syukur nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma. amin. Pripun cobi panjenengan? Aku ya ira sakmene piyai padha Penonton mriki niku nyenengke Mas, mesti sami lenggah sayek saeka kapti kados ngeten. Iki nandhake gedhe tata kramane. Kene iki nek Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni ya. leresipun ngoten. Enek tontonan ramene kaya ngeten, wayang seneng, Iya. dagelan seneng, sinden seneng. Kabeh seneng, sing nanggap tok arang-arang ngene iki. Kok ngono Ya ta? lho, dadi siji teng desa, Pak. Oh iya. Yayi mriki mboten sombong. Sik ta.
kowe rene marang nggo kanca. Nggih. Kancamu ki isane wong donga apa? Panjenengan pun kok mung merem-merem karo. boten niki pancen kula damel ngeten, Mas. Wow. Niki nyala wedi, bocah niki yen ketoke meneng penjanmate, roh-roh turu. Ketarane meneng tapi jane urip. Nggih, oh niki Pak Tom Bayaki. Niku yen mboten niki mboten marem, Pak. Ya kudu nek bocah iki. Loh, Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat ngriki kok. Kowe terus sembrono lho ngono lho. Loh, tumbal dagelan, ngono lho. Dagelan tumbal ki ora bak elek lho, Pak. Tumbal niku sok kala ya tumbal. Tegese kuwi ya ndek keluwian apa mung syukur. Niki gadah keluwian, saking luwe niki ra iso mingkem niki lho. Keluwian niku tok. Ora iso. Keluwian apa luwian? Ayo coba monggo Nek keluwian ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwean ki rak gampang njaluk mangan. Leres. Nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho, sik le. Aja sembrono tembung. Nggih, nek bathok bolu isi madu. isi madu disawang saka njabane elek. Ning jero ning gilani. Kowe omong apa to, Mas? Pisane kok kaya Piye to iki? plecak-plecek wong biyen. Lho, niki ketoke guyu, Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sakjroning esem niku enten apa? Lho, sak jenenge semene. Sakjroning esem niku ming pamer untune anyar niki lho. Oh, untune anyar. Untune anyar. Wah, panjenengan mboten pirsa kok pripun to. Lho, kajen lan ora ki arep nguyuh to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane. Nggih. Pangapunten Mas Sun. Ya. Menika tasik kakang kula sing dulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya, piye? Mula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso mung 18 tahun kok. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Urung penak sih mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Yen yen rekasamu karo rekoso kali panjenengan ewer-ewer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Trimo. gedhe. Apa Nggih. terus aku lek duit akeh lho Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandengan mbiyen apa ya aja kluduk? Mas kula niki to. Gandengan mbiyen lho. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya Mbok ndonga. cobi panjenengan dangu Le. Kepiye wartane aja kluduk? sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Gumun karo. Pirang-pirang dina ora nyawani kok gayamu kok beda. Mripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Matur suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. sampun Cukup. cekap. Lho, yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Terus mbok entek ning ngarep masa omong mangsawi ngono. Aku Aku terus omong apa? aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya kentan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe kenang kata-kata. Nggih, Mas. Piye? Sae. Seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa?
anu nggone dadan dipindah ning tengah riko sak niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sak niki ning tengah riko rada amba. Nggih. Jedinge ya dhewe amba biasane lan jeding kula teng ngene jeding amba. Pojokan, heeh. Sak niki dhewe amba ngene suket-suket kaya sak niki. Matane suket-suketan ya tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bener, awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Wah, iki lurah sing arepe jleputne lambene daglan iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Masun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pirnyon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geweger karo bojoku lho. Loh. Lah wong asmane bagus, Akhir. piyayine yo wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Loh, yo bene wong Geger jenenge karo bojoku kok. geger ki yo ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki yo mingsle kok. Mingsle Akhir- lambemu mingsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayakiwati, aku wis ngono akhirnya. Ngono kuwi arepa Tombayaki arepa laki dan perempuan itu emansipasi Nggih, Pak. sama Saya aja. kowe asmu ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Loh, maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan ki tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Demong kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Mendhu kowe iki Mas. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca. Tom. Tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel iki. Grek kotak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten napa? Usus. Kene apa? Aduh, masyaallah. Mriki lho, mula-mula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglegahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilegahno ngono linggo dhewe dilegahne iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya dalang lho. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom, Hmm. siap iki, Pak. lah kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah nggih. Pak Tom, weh, jas jajar Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak awas jenenge penonton yang bengok. Lha kayak maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya No. iya iya. Sampeyan ki diomongi malah tingkat tinguk lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai napa? Tom to. Tapi yo oh. Kowe iki Ini lho. Langsung oh to. Lha kuwi nek ora tulisane. Nah cengengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk. Lah si rokok tak kei. Piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah apa enek to? Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane Piai Sepuh ya Berarti dienglenggana. oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah
Blabak. Blabak ini ki, beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin amin. Ya ora? Nggih nggih nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Nggih lho, Bos. Oh. Wow. Ngomong yo. Oh ta, Bang. Nggih. M. M ki mandhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Lho, Bos. Alhamdulillah. Kula niku yo Kok pinter. nggih, Tom Dayak. Berat. Ba. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabone. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Ah. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe ya. Lho ora lho. Kaya kula ya. Kowe ora bahagia. Loh, bahagia no, Bahagia, Bos. Mas. Iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kone Mas. Mm-mm. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe lah ndak budak ngopo? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye ta ki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah Mas. Mas berarti. Lah lah bener. nggih, mulane bojoku njaluk Mas aku meneng. Karena diam Adalah emas. Oh, bocah ki majenun gitu iki. Mas. Loh, karepe ki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Loh, Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Iya, Bojoku iya. ini melakukan Masya Allah, bojomu. iya loh, harus bahagia Lah bojoku. kamu kok ndase cilik. Loh, jadi ya. Masamu orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Nggih. Gini, Bos. Gelang lu nggih. Nggih. Kok tukane nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, bojomu. iya loh. Ali-ali. Ali-ali ngantek driji sikil bek Wong mampu. Wong ya? mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi grembel. loh. Iya. Kuwi mergo kesuksesan Lho nggih lho. lehmu ngelawak, kesuksesan le bakul, Leres. le dudulan kaya. Nggih niku. Lah sa- Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhok. Bek, Bos. Nggon Driji gelang, ngantek kolengen. nggon lengen bek. Sak pelek gulune. Kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone Mas aku. Loh, Untu, Pak. Untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi HP kuwi HP. Jos no. Eh, Dadi bojoku sing yang ngrisu no, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. lah ditekoki ya HP. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. nek guyu nek ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? ya nek guyu tok. Eh, Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Lho. Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak, lho, Pak. Ba to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik enek lagi Wis sik eling eling. to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Paten, Loh, Cerdas. iya. Kok penak. Penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Oh, kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. kun tel. Loh, iya no, Bos. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener. Kuntul, Pak. Ya krek mbok disiki. Aku ngawur ya apa melak. Lah yo ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho. Kun sing angka loro Sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang.
Ning ndi nggawa lampu. Nggawa lampu, padang madangi jagat. Kun Cengeng, sing cengengan. sabar. Aja geger sih. Rumahnya kaya Kiai Gendeng. Loh. Teknik kaya kunang-kunang iki lho. Lho, sing madangi jagat to, Bos? Wah. Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih. Rek. Kun sing angkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rejeki. Nggawa Menika panen. kundangan. Elek, Mulih sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enek. Lah kok enten? Kuculuk. Kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing dia tak tak paham. Bang. Kuntul iku lho. Tambah diisi. Kuntule lek dipoco cara biyen Lekok. kuntul. Gah, lek yang cara poco tulisan biyen. Enggak, kok saru-saru mau. Kocon dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. bloko suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun gak kok seto nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep. Eh, Bendintok bendino. Bendino ora kok bembinti to. Karepe muli bendinten karo bendino. Bendino. Kok iso bendino. Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kuwi lho, kuwi. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wetengmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang belajar kok ikhlas siji. Wis mek Ya alif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho. Ngono. Alif kasra i ngono kae to. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Alif Bos. domau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, terus, Bos. terus. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong. Lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah! Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif mau Jelas. piye? Sero. Terus Saman ki tak jelas nih. Iya ya. Saman ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Saman ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti? Mas, Kowe Masun guru ki nek ngaji. kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundol. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ya. Sik to, Mas. Mosok Ning dinding kon rono. mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Lah ngono lho acara curacet. Rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jal kata madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, bel syuting. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ya, iya. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki lho, ngajeni aku. enggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. klutuke diajeni ya ora ngerti, Lah ngajeni ya ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye, Dik? Yo tata wacana. Kok tata wacana mbahmu iki kok iso. Tahu aja. Enten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok, Ya. kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oke no. So. Parekan iso ora, Wes? Iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh. Lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Wadep rono kabeh kok. Lho, mergo golek kancane. Muyuh iki, Pak. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ra nyawang rono-rono. Dulurku tok niku. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau niku. Ya, Iso ora? so. Sepi, Mas. Ngono ya kan ya sing madhep kidul. Enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndimu. Kita banci sih tok ngono. Ya ora kok iso. Sepi.
Padang rembulan rembulane bunder-bunder seser yen pengen urip lumayan salatmu kudu sing bener ya kibete sak salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Padang rembulane tanggal siji Tok. Piye lho kowe iki? piye to iki kok Kowe meneh tak gajuli nek ora iso. tak gajuli Padang rembulannya tanggal 1 iki parikan to. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? wong loro ki gantian ngono lho Ngono lho. nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat kowe ra ngerti to sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam Wassalam. nah Ngono ngono lho. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo, kowe aja cengkengesan kok. Dijak selawat kok iso. Mek burine Masalah. Kok iso? Kowe ora cengengesan, ngono lho. Tok, Awas. kowe tak gajuli lho. siap. Ayo gajulo to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Iya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus lagi kiwa. Kenyeh. Bisa sa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Ya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora clitisan. Lah ya aku piye lho. Lho, entenono aku sik. Wis teko lho dinteni nyambut jero iki. Maksudnya ki aku sik sampe engko. Menembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye? Loh, engko kok iso. Lho. Ya, Mas. Padang rembulane tanggal siji. Tok. Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek nggon nembange kok iso. Kowe Jare engko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampe gedeli ya. aku terus sampean. Aku terus Ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti, leh kuloro Sariawan pirang-pirang. Oh, sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing merongos aku. Terus Sing ngileran kowe. ayo. Ayo kiwa sik terus Ayo tengen. langsung ayo. Ora. Aku sih. Aku sik iki lho. Aku sih ya. Pak. Jenengan ki main Lah, mabuk. Saman melu ye. Eh, Melu. ora melu Kok aku. panjenengan Sik, kok panjenengan. padang tok, padang tok. siji. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama rungone tintingane lho. Piye? Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Sepira? pa Pa. ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa Pa. lho cocok lho kok iso. Ayo, Deja, sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun Patok Behaki. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Padang
Rembulane tanggal-tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau, besuke aja nganti bodoh. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal telu. Kula dongane sedaya mawon, awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Iye iki lho. Kacau iki. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapalne sing Repote yen dadi lurah. Ngono ya omong ngono lho ora dadak-dadak iki mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas. Profesional. Ngono lho. Kowe Ora kok kok dadak tulisan nggih buku pelawak apa iku? Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Perangkat kabeh melu. Insya- Repote yen kami tuwa. Insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo. Repote yen dadi bayan. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wah, angel gerujot. Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jen, penonton. Oh, Linggu wis sak enggon-enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Wis pokoke sak kumpul iso aku. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Betul. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tekel mah katang cukup komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men tok iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo, aku cacek kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki disi. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. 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 Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindake sembahyang. Wonten dalang namine Sun Gondrong. Subuh duhur ngasar magrib isa ora bakal bolong. Bisa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki? Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masa layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini bangkrut. Aku lek sembayang kurang wektu. Oke. Ini nganti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek coba ya. Kae. Nggih, sinten Mas? Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak. Maksudnya Getut-getut. nada Kurang kusuk. kayaku. Nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku lek sembayang. Nggih. Ya aku piye mulang aku cacake. Ngaten. Kira ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Lutuk. Nggih. Mas Lutuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi, Mas? Hmm. Oh, Mas. Ngono ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku ketalu sajadah, Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden iko nomor Budi. loro ya. Nggih, ngerti, oh nggih. nggih. Siap, Bu, siap, siap. niki, Mbak. Sinten, Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Gitu manggela coba, ayo. Kene. Sepote apa? Loh, ngene. Cepada nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja banter dadi kongkon ya sing temen la apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Ki lho Mas Lutuk. Nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, yo saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat. Sing halus, Sehat. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mik montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ono. Alon-alon ki Piyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Ono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada selo-selo. Ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari iki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih, Mas Jok Lutuk Pede. menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Tetep jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek koyo ning berita cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyindir kula lungguh teng riku. Suwagi gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Guh, ora turu omah telung dina kula, Pak. Kok bojomu cemburu aja. Kok ora cemburu aku iso. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek jambung jambung ngene ya. Nggih. Aku malah mulai ya karo bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Lho, iso. ora ora lho tenan lho Mas Sun. Gak iso Lho, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sindeng. Cuk ngene lho. Kula mulai
Ki mbok sangoni pras ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kek iki matus. Ya mesakne bojomu karo sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, diambung neh. Monggo iki bojoku ya meling neh. Hah, kei 1 juta ke. Mesakne ke. Masalah puluh. Saung 1 juta, Bos. Lho, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 juta Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. Bang, nyanyi, Bang. Lembang. Iya, mosok te matun. Lembang apa? Diaturke gerajakan. Iso wae. Iki ana yang pundutan. Duwete iso kuwi. Surabaya mau. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Sriwuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung sing dipundhut Sriwuning. Gerajakan. Jajal karo bawa jale. Gerajakan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengen, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono. Kembang mayut. Monggo, pinten. Gerajakan dajalan sik. Lah kene iki Gak kocok. jajak. Ijuan. Ijuan, ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinden ki latah, aku susahe nek pas karo garwane lek pengin iki lho. Nah, ya. Tanjung bolak-balik terus. Ya. Radat. Oh, alah Ah, alah, alah. Ya, Mas. Gerakan. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora gak wiset to iso. Aku ya apa itu. Ya ampun, ya ampun. Ya, ya, ya. Tengah ya. Ayo coba sak pinten. Ucahe aja sembrono ya. Kembiang. Ya. Ya aja ganggu nduk pek. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Iya. Kita enak semampir. Kowe nyambut gawe aja guyon. Ayo, penek kok ngomah arep nyapu sih. Ngelon no. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Ngelon anake Karo sapa? anake. Yogane Rama. Yogane. Kono karo yogane. Iya karo yogane, karo Ya yoga. boleh. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset ki. Ayo coba. Mambias mayon. Mayon. Alik! Iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Oi, kembiang mlayu. Lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Agak penting dek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Sik krungu lho, Tuk. Golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marahi krunguan-krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Bentar, Ayo Duk, ngene Duk. Kita saya krungu pula kowe. enggak nyerang biai Ben ra krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Lah apa mbok helmi iki lho. Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam ora nek polisi ane harus nek tilangan Nek delok wayang polisi
Nuswan toro aduh aku jelek ngono kaget Sinden ki ketoke pindahan kok semampir kok. Ah, wis. Lah masa ngene kok. Ah, Kurang diapa. lah mak jelek ngono Jelek ki lan Paling jengleng Mas. pikiranku itu teko glek. Oh lah nek mak jeleng iki pikirane kok kono. Wis sikira ngono kadung tak sumpet iya ngene. Oh, lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Tirto Karno. Enak loh Tirto Karnone cah iki. Ya. Ya. nyarang biai Susu yo malah. Oh gila tuh ini. mari Jangan gitu, Mbak. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kuwi angger kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jare tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Belas Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. es monggo sing ngesakne es tuh Nyambung ngono. Ayo. Pas. ora Mas Ya, tuh. Nuswan. Iya. nah Sampeyan ku lho. Wah, bocah ki jan suwi megelne kok. Engko tak kon nggawa kami tua lho, Kok. Pak monggo Hei! Malah mbok tawakke mangsane. Nuswan. Koro. ya wis kuwi mau Iso. Malah jagongan tak biacok nang. ra Gendeng. Iso gending lho. Gendeng Banyuwangi ngono. Pianyu wangi belambiangan wayahe Merambai. Beliam biangan Welo lalo. lah iya Aso. apa kang ngendi to Aja takon susah Ayo. Tanah. tanah lah iya Panas hutan. tanah endah Bocah ki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes ah. Saiki rencana tak keropok. masane ndas wedhus ya Hei, mbok kropok lek kuwi kok nek. Pak kuwi pikir. Bala. Gumelyare Taman. taman Sari Tasi, Nusantara. Belambiangan Kelambiangan Gumelyare taman Sari Nusantara. Belambiangan Belambiangan. Gemelari Taman Sari Nusantara. Langsung dadekke Brajakan. gerajakan ya. Siap. Sikat. Ah. Yo Mas Rudu. Kidung Mangala Indonesia. Hei. Ayo.
Matur suwun. Nggih, nggih. Jan, wae Mbak. Wis diaturke gerajakan ya, Le. Leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana pamundhut meneh. Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki. Ki men gendul. Sinten Bos, sinten Bos? Nomor loro. Oh, niki, Vicky. Ki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, lah kok ngedot barang ya, ngono. Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng lah, Pak. Nanti Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan Oh, lah, sawabe. iki. Alhamdulillah kene kok kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kok setengah. Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan mesti ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. nggih. Oh, Wong wedok oke, ini mulune ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Nggih. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Wah, ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok gudheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu wonten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik ulu tok piye to tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo ulu tok kuwi lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Dulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, Nggih. terus dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Eh, Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi ya cuk rambut tok sing. lho. Malah koyo kucing anggur ae. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo, Nggih, nggih. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang coba. kangen. Jajal ki, Ayo jajal. napa? Piye? Dijajal mboten, Bos? Heh? Langsung napa? Langsung ora Oh. masalah. Nggih, nggih. Wonten ya waranggone. Wayah wengi ngono ta. Dan krimis ora wis. Jajal. Apa? Saya kira latah. Kula mboten latah kok, Mas. Ya. Oh. Sikilmu Kon jebot. gaya-gayane apik. Iki Apa awake. kae gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nah, Dulu juara fashion show ya? juara dan biyen. Yo. Coba, sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi fashion Nggih. show. Mas kibet-kibet. No. Ora anu. Lah ya ki nang tapi besar. Ya. Aku suka, aku suka. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajen Sip. Iya. Asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Pripun, Mas? Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Kayak ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih. Pripun? Ya. Pam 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 pam. Aku suka. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Jalaluddin MC Beken. Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Ya, Oh, dadi enek blengke ya. Wah, iya, Betul, iya, Mas. iya, Oh, Nggih, iya, nggih, iya. nggih.
Berarti enek mak blem. Terus Mas, nggih. Pem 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 dua kapak. Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah. Suruh panas. Sik tak mong, tak Tuh, mong. dah tuh, Sik gak tak mong sik. tak obah itu. Tak mong itu iki. Tuh, Malah genduk. Ayo. ndak golekno obat toh. Wis iki. Iki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. piye to iki ndak obat iki lho. Iman-iman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Kelas, nah. Yo, nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbawa kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini ki iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak wong iki. Bos isi bos. Karo sama sendiri iki. Nginang ini lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajal iki tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Iso manut Mas Kudu kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah, Mboten sampun panjenengan. Sudah. Nah neh modele. Sudah. Wis kena asam urat barang ngono iso. Barang wis sehat kemeliti nih tau. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Jalaluddin. Si memeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok ya. Wedok kok Blandar blandar. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Lah ya no batoke. Lho ngono yo. Batoke digowo ta. Kak, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Jangkrik. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho aku. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka bandar utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk iki sampe. Ngomong kok aku kan ngomongi. Meneng kok. Ya mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watuk. Bede mesakne. Aku watuk iki nyelani kaya methok. Nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisi-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayang. Sing dene Masun tutu sing anu karakter sini. Vokalnya Vokalnya kuat ngarepe kasih banter. telanan. Ah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo, sing semangat. Wayah wengi utara krimis ra uwis banyu kantun hitis dadi saksi gara-gara nangis wong sing tak tresnani kuning Rasa
sepote nganggo Sriuning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Menika Pak. Sriuning dindangduke kur. Tintingane slendru. Yo, Sriuning Mustika Lakon tresno sabaya pati marang raden gerak kaya rasa jangan ngatur pati sayane jagat raita kami rasa kadane pribadi Hey. Hey, la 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 la, iya. Halo, ah. Dem, dem. Hey. Alhamdulillah. Marem to. Nih. diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih, nggih. Siap, Nutuk siap. sapa ora? Oh, ya Mas Nutuk mawon. Kowe gampang donga to, Duk. Saged Mas. Ngoten. Pun Mas Nutuk mawon. Ya. Saged mriku di Siang wita. Nggih, nggih, nggih. Siang. Nggih. Iya ya. Siang. Ya kuwi lho. Iso kok mek siang tok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Yudi, Mas Yudi. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susatro upayane apa ya tenangnya janji mau kisah ya Pak tetap berdua mati hati setiapku bisa anduweni perasaan dia suami rasa Hey, hey. Halo, ah. Ada kata oh ya, oh ya. Ada kata oh ya, oh ya. Hey, hey. Go.
Engko bacutke Nggih. gara-gara Sembah nuwun, sembah nuwun. Panggih wonten sesen kalih, Mas. ya siap. Mongko kanthening tumung